sabar Wawirya, sabar. Sabar nang lho Wawirya, sabar. Wis tinakdir wong pati kuwi garise dewi-dewi ya Kang Wirya. Pati kuwi ora kena dijaluk. Wis sabar nang lho, dikandhani sabar. Ngono. Sabar anakmu wis pines dewi. Umure semono dongakno dimen swarga langgeng tinampa maro anakmu. Kowe ndonga sing becik, ndonga sing apik kanggo anakmu muga ditampa karo sing gawe urip. Nggone ninggal anakmu lindri kuwi mesem tegese bakal kaswarga langgeng rasa seneng nggone mati. Matane. Mati kok seneng iki. Mong pekok. Nuwun jasamu. Kayak iki sing menghibur ki ya kler ora ngene. Seneng kok mati ki wonge nesu larang. Sesuk sing arep angsuran sapa ta? Nek kowe wae sing nyambut gawe guru kowe dhewe londo. Litri ae. Wah tibake mung mikir nangis iki marga ra iso angsuran. Wela gawat meneh. Sabar Kang Wirya, iki kang pungkasan anakmu bakal tak makamake yo. Ndonga sing becik kanthi dasar agamamu ingkang rinasuk. Sing cetha yo. Le sing lanang tresna karo anake endi nangis le sing wedok meneng tok ra guneman nang mburi. Ibune kowe iki ora. Bu, mlerek-mlerek mripatmu lho Bu. Wedok meneng Bu aja ngono Bu. Aja melu nuju mati lindri. Ngono ngeloni sapa Bu nek kowe mati. Bu. Ibu, aja mati lho Bu. Matane putih tok. Aku punya nek bojo sing nututi kendok lindri aku kegeloni sapa. Ngelani tanggane. Kendok lindri alaku. Sabar mulo. Kena kanggo pepiling tangga teparu kabeh iki ning risikune yo. Kowe tak tuturi ora kene anakmu ki bar merantau adoh. Tak kon isolasi sih sing apik syukur ora balik mule. Nek lelakon kaya ngene terus kepiye? Ayo aja jajalan. Listri, listri. Saiki dikandani tangga teparone nek pancen lagi maranto sing adoh ya rasa bali sik ora apa-apa. Nek lagi nandang penyakit saya meneh. Ini kalau aku yang ngijoli nyawane lo biaci dan cire. Sabar lo. Sabar sih, wong kiwi semakin naik di kandang nih, lagi peteng hati ini. Walah nyir, nyir lelaku nih kayak ini. Saya ini diumum lagi ya. Aku nggak anakmu kayak ini ki. Resiko ini ya gede. Aku nggak walat sing jenenge alat pelindung diri. APD. Alat pelindung diri. Alat pelindung diri iki kalau mangsane risikone ya akeh. Wis krungu to akeh perawat medis sing do meninggal marga saka kena dampake COVID-19.
Resikune gede aku ki sak kanca-kanca perawat kabeh ki berjuang. Mula sing tak perjuangke ya do ngerti ya, do ngerti ya. Nek lagek do nemai lelakon kowe lagi do ngrasake kowe. Aja nyepelekke nek dituturi ya. Do nggugu kabeh. Nek kon isolasi ya isolasi manut. Dawe pemerintah tak wis cetha ning dalem dhisik aja metu dhisik. Apa meneh sing wis berzona merah, kuwi sing kudu waspada lan ngati-ati. Margo penyakit iki mau merambai, virus iki mau merambai cepet banget. Ora gampang. Nggone bakal menggak ngobati lan sak panunggalane. Mula kuwi ya kudu ngati-ati. Kowe kok bari iki ya diisolasi. Jroning 13 dina 12 dina ora kena awor karo sapa wae. Melu lindri wae. Lindri kelo mbokmu yo sayane ora sadar mripate putre mendeli. Ora do nok lindri lindri. Ayo ndang di makam ke tanganku ki yo ki lho ngijengi. Sampe mau ki. Wis aku ngelingi meneh, tangga teparo dituturi. Nut program pemerintah dijaga kesehatane, jaga kondisine awak, jaga imune. Timun niku apa? Imun kok timun? Imun. Dijaga awake, dijaga keselamatane ya. Aku mati.